Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Hadratul kurama wal fudala, dumateng para alim ulama, dumateng para kiai, dumateng para penyai, dumateng para asatidz, para asatidzah, para disebut ingkang kawula hormati lan ingkang dipun rahmati kali Allah Subhanahu wa taala. Dumateng para bapak, para ibu, para sedherek kakung, sedherek putri jamaah salat maghrib Masjid Darussalam Candi Jaya Gadis Jaya ingkang kawula hormati lan ingkang dipun rahmati kali Allah Subhanahu wa taala. Dumateng para hadirin wal hadirat wal mustami'in wal mustami'at rahimakumullah, termasuk dumateng sedaya semua segenap pemirsa channel Andi TV dimanapun berada yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam kesempatan ingkang sangat saya lakukan yang menika, semoga kula panjenengan sedaya sami-sami melahirkan rasa syukur dumateng kersanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillah. Alhamdulillah atas alhamdulillah atas nikmat anugerah rahmat taufik hidayah serta inayah lan takdiripun Allah lan takdiripun Allah Subhanahu wa taala. Kula panjenengan sedaya saged hadir, saged makumpul, saged bermuaja wonten masjid ingkang penuh barokah, masjid ingkang penuh berkah menika dalam keadaan sehat walafiat tidak kurang suatu apapun. Mugi-mugi kehadiran kula panjenengan wonten mriki majelis, wonten mriki panggenan mugi tercatat tergolong amalan sholih, amalan ingkang dipun terami kali Allah Subhanahu wa taala, lan amalan ingkang dadosaken sebab lantaran sedaya amal ibadah kula panjenengan sedaya ingkang sae dipun terangi kali Allah Subhanahu wa taala, termasuk niatan kula panjenengan sedaya ingkang sae kelampahan kelaksanaan utawi dereng kelaksanaan mugi-mugi dipun terangi kali Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin, Allahumma amin. Lan dadosaken sebab lantaran segala dosa-dosa kula panjenengan sedaya, langkah khilafan kula panjenengan sedaya, kesalahan kula panjenengan sedaya, mugi-mugi dipun sepunten kali Allah Subhanahu wa taala, dipun lebur kali Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin, Allahumma amin. Kami kali menika kesupen kan ucapan Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Kita hadirat teman-teman junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring petunjuk paring tuntunan sehingga kula panjenengan sedaya saged mangertosi pundi ingkang barang batal pundi ingkang berhak. Harapan kula panjenengan sedaya muga-muga kula panjenengan sedaya angsal barokah, angsal syafaat ibu kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga kula panjenengan sedaya lan seluruh keluarga kula panjenengan sedaya, anak keturunan kula panjenengan sedaya kalian Gusti Allah ditetesaken digolongaken tiang-tiang ingkang mulya dunyane mulya akhirate, selamat dunyane selamat akhirate, bahagia dunyane bahagia akhirate. Allahumma amin, Allahumma amin. Kaping tiga sak derekipun kita lanjut kita terusaken ngaji. Monggo kita awali, kita buka kalian kumpul kitab suratul fatihah. Mugi-mugi kanthi lantaran barokah karomai asrori
lan mukjizat ing kitab surah Al-Fatihah. Muga-muga ngaji dalu niki dibarengi kaluberan hidayah lan mauna lan inayah. Lan inayah lan taufik dening Allah Subhanahu wa taala sehingga dadosaken kepikae manah kula panjenengan sedaya. Kepikae pikiran kula panjenengan sedaya sehingga Allah maringi ilmu ingkang manfaat. Manfaat maslahat dini wa dunia wal akhirah. Ala hadhihi nabi salih wa min kulli niyati salih wa bi ridhillah wa khususan ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi وخصوصا الى اصحاب البدر والى جميع ارواح الشهداء وكل شيخ لله لهم الفاتحه. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. Niki nyeritakake eleke bahayane. Bahayane wong duwe sifat sifat hasud. Eleke bahayane wong duwe sifat sifat hasud. Kisah nyata. Wahukiyah diceritakake. Wahukiyah Bismillahirrahmanirrahim. Wahukiyah lah diceritakake. Apa anna batu sulahani. Apa anna Bapak sulahani setuhune wong soleh iku kama omong soko batu iku ya jenisu lungku soko batu bijani bimanikin ing dalem sandingi ratu ing dalem sandingi rojo utawa sandingi pemimpin utawa presiden. Lanopo selalu duduk di samping raja. Lanopo duduk di samping pemimpin utawa presiden. Yang sohuhu halenuturi bagus utawa paling nasihat sapa bakdu ing maling ing ratu ing raja. Wayakulu lan matur sapa bakdu lah marang malik marang rojo. Waalaikumsalam. Aksin bagusono panjenengan. Aksin bagusono panjenengan ilang musini marang mongkang gawe bagus biiksani sebab oleh bagusi muksin. Jadi pituture nasehate wong soleh tengene ratu, tengene rojo. Baginda tuan raja jenengan kula aturi gawe bagus, berbuatlah baik kepada orang yang berbuat baik dengan kebaikan. Berbuatlah baik dengan orang yang berbuat baik dengan kebaikan. Insya Allah panjenengan bakal dikatup akan mendapatkan kebaikan pula. Fa innal musia mongkos dune wong kang lara iku satak fihi bakal kukupi ing musik isa tuhu apa laku kolone musik. Orang yang berbuat baik akan mendapatkan suatu kebaikan. Orang yang berbuat jelek
orang yang selalu berbuat jelek, maka cukup orang itu akan mendapatkan kejelekan pun. Jadi tiang niku nek nandur becik cukul bagus. Nek nandur bagus cukule bagus. Nek nandur Allah cukule Allah, medike Allah. Ngene lho. Maka kejelekan itu akan berakibat fatal, berakibat kepada orang yang menabur kejelekan. Fahasadah mongkot dengki hu ing batu ala kurbi krono keparke batu minal maliki saking ratu. Sopo sing iri, sopo sing gak enak hati, siapa yang sakit hati, siapa yang hasad kepada orang ini, orang soleh ini yang dekat dengan raja. Sopo batul jahalati setengah wong budu-budu. Jadi sampean kok ide ambek rojo, kok ide ada ambek pemimpin, pasti orang cekat sebenarnya. Itu pasti. Pun cacak niku pemimpin, rakyat kali pemimpin, utawa kiai kali wong pemimpin, kali ratu kali rojo. Kadang-kadang yang terbawa pulang ide ambek salah satu muridku, ide ini pun. Ini kadang-kadang nek gak kuat. Kene godone setan. Salah satu murid itu juga gak suka. Nek ono gimana sing ide kali kula niku wau, sing kula ide kali satu santri, santri ahli wau. Niku otomatis santri yang lain itu kadang-kadang nek gak kuat coba melo ini. Kok iso ide? Akhirnya gawe gara-gara. Niku pun hukum alam. Nanti kok ono sampean kehidupan sampean kok tambah api, luwe api, tambah barokah. Mesti ana wong iri ku mesti ana. Oh, ana wong gak enak hati ku mesti ana. Niku kehidupan. Ki ibaratne wong nandur pari mesti jukur syukur. Nek nandur syukur mesti bener jukur. Dadi umpami jenengan dieleki wong, dihasuti wong, gak dienak, gak dienaki hati ambek wong, ditiri ambek wong. Wajar biasa, lumrah. Waalaikumsalam. Pun kaget sampean Musa. Ini kok pun kehidupan. Ini kok kehidupan. Ini pun kaget. Pun dadekaken apa? Pun dadekaken amal ibadah sampean tambahkan gendeng. Tambah sampean tingkat mau amal ibadahnya. Ngoten nggih ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kok pun biasa. Jadi wong soleh niki ide kali ratu, ide kali rojo, ono sing gak seneng, ono sing dengki hati, ono sing hasil. Sopo batul jahalati, ya gue setengah wong juhala, wong sing bodoh-bodoh. Wong bodoh niku sakjane mboten bodoh, cuma gak ngerti eleke wong kuwi duwe sifat hasud. Eleke wong kuwi duwe sifat iri. Wong kuwi duwe sifat iri, senengane gawe ala, niku akan kembali kepada lo jenengan. Podo kali nopo niku. Mendulang nopo niku. Bahasa niku nopo niku? Pribahasa. Nek sampean gebuk banyu, nopo niku? Nopo niku? Bahasa niku. Pribahasa nopo niku? Hei, sing sekolah-sekolah. Pribahasanya apa? Mendulang nopo air. Gebuk banyu, maka banyu itu air itu akan muncrat nang gone apa? Wah, sampean gebuk bawang kan banyu. Pawak kembali kan. Semakin orang itu berbuat jelek, lakoni Allah gawe Allah senengane minna. Ini akan kembali kepada dirinya sendiri. Sampe boten usah bego, boten usah susah. Sampe kenceng kok ibadah sampe cek tambah. Mriku tambah. Tambah mau gak suka sebenarnya. Akhirnya nopo? Wa amila lan nglakoni sapa batu jualan hilang ta ing rekodhum. Akhirnya ini batu jualan sebagian orang bodoh ini mencari siasat. Dolek siasat. Ya, dolek siasat ya apa sekirane wong saleh niku gak ide ambek ratu. Cek aku sing ide.
Jadi dia dolek perkara, dolek siasat. Hati-hati kalau baca. Makanya jangan gampang mudah curhat. Jangan mudah curhatnya. Jangan gampang-gampang mudah cok mau dicurhati, cok mau dicurhati. Jangan. Bahaya. Kalau jenengan benar semua, apa apakah itu memang betul-betul baik apa? Cuma eda-eda apa? Baik, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi dia mengatur siasat di omos sekiranya orang yang dekat dengan raja itu jatuh, maka dibunuh oleh raja sampai sakmul ini. Ani, dua rekod toyo ala kotlihi ingatase mateni bakti sulaka. Punya rencana ya apa carane bakti sulaka setengah orang soleh ini mati jauh, maksudnya mati ini dihukum apa ya? Ya Allah, ya wong ngerti dikira wong ngerti, gak ngerti ngusul ini, ya wong ngerti wong ngerti ngusul ini, wong ngerti aja ngusul ini, itu pun kodrat alam pun ya. Fasa'a mongko ngelaporake sapa batu jalan bihi kelawan batu sulaha liman kimaran ratu. Akhirnya dia punya siasat, akhirnya hidup di ratu, hidup di rojo. Rojo itu diomong, diomong, memfitnah. Tapi wong soleh itu difitnah. Fakola mengkomentar sopo batu jualan lagu marang Malik. Inna wisutune batu sulaha iku yang umum iku nyono sopo batu sulaha anak kain sedunia panjenengan abhoru iku basin ababe wa imaratu dhalika utawi tondo-tondone penyono iku anak sedunia panjenengan idha korobtu iku tekalane mar panjenengan minggu saking batu sulaha wong soleh setengah wong soleh iku yadoku iku dele sopo batu sulaha dele ya tahu ing tangane batu sulaha ala anfihi ing atase irunge batu sulaha li ala yento supaya yento ora mambu sapa batu sulaha wong saleh wau raihatal bahri ing gandane ababe ing gandane abab basine panjenengan ngeten kula kandhane. Sajane tiang solehku, sajane si ahliku kali sampein kuele. Kok bisa ngomong? Selama ini, dekku api-api aja. Loh, boteng. Boteng rojo, boteng. Tiangku kuele kali sampein. Sajane gak seneng kali sampein. Etok-etok juga sendiri. Loh, saya kena tondone wongi kuele ambe aku yuk nopo. Lah, ngeten. Jadi, sampein ku di songkok. Di songkok itu sampai itu ababe, sampai itu basi. Nah, tengerin, dari itu mambu apa, itu basi ya Allah. Tengerin itu ide, sampai ide ini, dari lah mesti ikut, dari tangannya tengirin. Oke lah, ngomong kali sampai lah, sampai ide ini, sampai coba omong-omongan si ide ambil wong soleh ini, mesti lah, dari tangannya di, dari tangirin. Untuk dikirin. Sampai sama manusia saat ini buatan berhenti dari situ sudah. Fakala mongko dawa sopa Malik lahu marang batu juala ing sorif mulia sila, ya wis mulia bang. Laporanmu tak terima, laporanmu tak terima yes. Akhirnya rojo uang menang coba hatta anduro hingga ningali ingsun ya wis mulia, sehingga aku roh dewe, roh kenyataan dewe hatta anduro sehingga ningali ingsun fakharo jamu kometu sopo batu juala akhirnya metu dua siasat yang kedua punya siasat yang kedua fada'a mongko ngajak mongko ngundang sopo batu juala arrojula ing wong lanang sopo wong lanang soleh mang lho sing biasanya nuturi rojo sing ide ambek rojo niku diundang limang zilihi marang omai batu juala diundang nang omai. Ya sen, monggo pinarak tenggen kulo nggih. Kulo jamu. Padahal iki duwe siasat. Kulo jamu. Monggo tenggene kulo ya kulo. Wa'at amahu
lan awe mangan sapa bakdu jualan ing bakdu sulahan. Dadi wong sing bodho mau ngewahi mangan anggone wong saleh. Sauman ing brambang. Dadi masakane iku diakei brambang. Brambang berarti bawang. Bawang abang, brambang ngene. Diakei otomatis apa? Ini kan wong nek kangen brambang itu apa? Mambu gak enak. Pinter kan dia. Dia siasat pun. Saat dulu kan rojo harus di rojo harus diomongi bahwa abadnya rojo itu bak basi. Maka dia sampai ngomong dan dia nutupi tangan. Subhanallah. Siasatnya sampai ngomong. Fakhar rojo mengko metu sopo arrojo lu wong lanang min indihi saking sandingi batu jualan. Akhirnya wes mari dijamu, mari disuguhi. Tapi masakannya akeh berapa? Akeh berapa? Dene berapa? Akhirnya metu deh, wes metu wajah alan sowan sopo batu sulaka lil maliki marang ratu. Akhirnya sowan anggone ratu kok biasae ngowahi napa? Maringi nasehat, maringi nasehat, maringi omong-omongan ambe ratu. Berhubung deh itu mari mangan disuguhi wong wong bodoh sing duwe siasat. Sing elek ati man, elek ati ambek awake man. Wah, bang mati kon. Mati kon. Sing wong kok mati kon, Mas. Dihukum kon. Akhire nopo? Wa qala matur sapa Pak Sulaha, misla taulihi ing sepadane pematuri Pak Sulaha. Dadi ngomong sing kaya sing wingi-wingi. Asa dikikang dhisik. Aksin amba kusono panjenengan berbuatlah baik baginda raja ilal musini marang wong wong kang gawe bagus. Raja berbuatlah baik kepada orang yang berbuat baik dengan kebaikan, insya Allah anda akan mendapatkan kebaikan. Ila akhirih tumeka marang akhiri kaum. Jadi sampai entek dituturi lah raja iku ndelok ae kaedatihi koyok pengadatane batu sulaka fakola mungkodawo lagu marang batu sulaka sopo almaliku ratu udenu markosino ide onang aku ngide onang aku udenu mini markosino mini marang insun fadhana mongko mark sopo batu sulaka ide onang aku bongsor yang seh nunggu seh mongko ngide onang aku pula badu onang perlu nih onang perlu nih kali sampe. Akhirnya nopo fawad doa mongko dele sopo batu sulaka di dele ya dahuring tangan nanggung irung ini. Wah bener ini ya. Bener ini omongan ini wong wingi sing laporan aku bener dee nyono abaku elek abaku bas kurang ajar ngoten rojen. Fawad doa mongkon dele soko batu sulaha mong soleh ya dauding tangani batu sulaha ala fihi ing atase cangkeme batu sulaha ditutupi ngene ngomongnya kali duduk ditutupi ngene. Wah bener ini oleh nutupi makhofatan krono wedi ayat summa ing yanto anggondo yanto mambu soko maliku ratu riha saumi ing gandane brambang krana nutupi nutupi napa irunge kale napa niku cangkeme krana wedi wedi raja niku mambu mambu gak enak mambu brak brambang makane ngomong ya ditutup nggih mboten napa tuan raja mboten napa ratu. Fatola mongko ngucap sapa almaliku ratu fi nafsi ing dalam penggalie sang malik sang ratu. Wah, bener iki omongane wong wingi bener iki. Laporan wah sorong-sorong. Awas kan ya. Ma ara fulanan ma ara ora weruh ingsun fulanan ing fulan batu jualan illa qad sadaqa angin temen-temen bener keterangane fulan wah keterangane fulan wingi wong wingi bener bener berarti
Wakana ono sopo almaliku ratu layak tubu iku ora nulis sopo malik bikhoti kelawan tulisane malik illa biza izatin kecoba kelawan awe persen ausilatin utawa peparing liyo. Jadi ratu itu gak tahu ngomong gak surat itu lah maru itu kok dua surat lah biasanya ngomong dua surat itu berarti kate diwai per persen, diwai hadiah, lho ngoten lho. Dadi nek ratu iku nek merentah kok ambek surat, iya. Matur, iya, ngendika ambek bawahan kok ambek surat, iku berarti wong sing diaturi niku mendapatkan hadiah, mendapatkan hadiah. Fakata ba mongko kirim surat sapa malik lahu krono rojul wong lanang soleh bihotihi kelawan tulisane malik nanti nulis diri libadi ummalihi marang setengahe penggawene malik bendaharae bendaharae kerajaan nulis idang ataka tekalane nekani ing sira sapa sahibu kitabi sapa wong kang anggawa surat ingsun hada iki wong fatbahu mongko nyembleo siro ing sohid singgawa surat ini hei bendahara sopo sing teko nang awakmu iki singgawa surat kui singgawa surat kui blen patenan wa aslahu lang ngulangono siro ing sohid ulang kulitono nek sok mateni kulitono sisa teng kulite kejem berarti nggih waksu lan nyisetono sira jildang ing lulangi sohid marono kulite sisetono ulangono tibenan ing ndek-ndek kethoken ndek-ndek marono sisetono wabas lan ngaturno sira bihi kelawan jildu ilaya maring sun. Kene wis mari awakmu, mari belek kon belek wong omahe kon pateni kon belek ketok-ketoken terus kulite sisek kon. Kok tenan nang aku. Tenan. Fa khatal kitab mongko ngalap sapa rajul alkitab ing surat. Iki ya tolong ya surat iki penok bendahara. Wah. Dadi ibarate kabeh wong nyono nek wong sing gawa surat wong saleh iki kate oleh hadiah padahal isine surat dipaten isine surat iki fa kharaja mongko metu sapa rajul falakiyahu mongko ketemu hu ing rajul sapa Allah bisa sapa Allah bisa wong bak jualan kang mantu sapa Allah ketemu kate ngeterno surate raja ketemu wong sing gak enak ati wong sing mitnah wong sing jualan lho ketemu ning dalan bihi kelawan raja faqala mongko ngucap sapa Allah ma hadza ma iku apa hadzal kitab utawi iki surat lho sampean gawa apa iki iku napa niku suratan nggih surat iki karo raja. Kala ngucap sapa raja hotel malik nulis sapa ratu li kro keduwe ingsun. Dadi ratu iki nulis surat kangge kula. Bisi latin kelawan pepare. Dadi kula kajeng diparingi hadiah. Faqala mongko ngucap sapa raja padul jualan. Habbu ngweno sira ing kita. Pun ngeten mawon. Surat itu sampai pasrah aku loh. Surat itu sampai menopu loh. Sampai tenang mawon loh. Surat itu atur loh nanggungnya bendara. Nanti hadiahnya kalau paling akan sampai. Tapi surat ini sampai menopu loh. Hab weno siro hu ing kitab mini saking insun. Fakola mongko ngucap sopo rojul huwa utawi kitab laka itu tetap disini pun suratku sampai kono
laka, gua laka utawi sesuatu niki makin kaya sampean kula cuma ngeterno ae. Lah enak sih surat iki sampean gak usah nang bendahara kerajaan, kula sing ngeterno kok hadiah tetep kula paringno sampean. Ngoten niki fa akhadha moko ngalat sapa alladzi ukitab fa akhadha moko ngalat sapa alladzi wong sing elek, wong sing elek ati, wong sing hasud wae ku ing surat wa mado lan budal sapa wong sing elek ati, wong sing hasud man ilal amini marang penggawe tetamtu nang ngene bendahara kuwi fa qala moko ngucap sapa amil penggawe tetamtu utawa bendahara man fi kitabika iku tetep ing dalam surat ira an atbaha utawi yen to nyembelek ingsun ka ing sira isine surat iki aku dikokot mateni sampean dikokot mbleh sampean kaget ya wong sing seri ati wong sing elek ati wong sing hasut mang kok kaget waduh apa sama iku karepku wong iku sing mati malah kok awak sing mati wis kadung sing nggawa surat iki manis wa aslahoka lan melulangi nyiseti nguliti ingsun ing sira mari tak mateni mari tak beles sampean tak ketok-ketok tak kuliti kala matur sapa lati innal kitaba setuhune surat iki iku laisa ora ana apa surat hu iku tetep kedue li ingsun surat iki dudu aku iko wong saleh dudu aku lho gak iso wong buktine raja nulis sing gawa surat iki ya iku sing dipateni sampean wis gak iso ngelak wis wong tulisane sing gawa surat lu dudu aku asline iko wong saleh asline sing ayo dudu aku cuma ngetak rokok iki mah ya wis gak iso wis sampe sumpah Allah medya sira ing Allah sampai pedia nang Gusti Allah. Allah pedia nang Gusti Allah. Fi amri ing dalam perkara ingsun. Iki gak main-main iki. Perkara nyawa iki. Hatta uraji'a hingga bali ingsun al-malika ing sowan raja. Sampe tak kok nang raja, sakjane dudu aku iki. Asline wong iki wong saleh iki. Wis gak iso ndolek alasan. Kala ngucap sapa amil sapa bendahara man laisa ora ono lil kitabil maliki iku tetep kedue surate raja apa murajaatun apa rembukan maneh wis gak ono rembukan wong iki wis ultimatum sing gawa surat iki paten ono wis gak ono tawar menawar akhire ya nopo fadabaha mongko nyembelih sapa amil hu ing alladhi wasalaha lan nguliti sapa amil hu ing alladhi wahasha jiltahu lan nyiseti sapa amil hu ing lulangi alladhi tibnan ing dendek kaya kok cecek wabahasa lan ngirimake sapa amil bi kelawan jiltu summa ada mongko kari-kari bali sapa arrajul wong lanang badusulaha ilal maliki marang rojo kang ada tadi koyok kebiasaane rojo lho akhire wong sing elek ati wong sing sering iki akhire mati dalam keadaan dipotong dendek kulite disiset siseti koyok digawe cecek utawa gawe rambah lah wong saleh mah koyok biasae sowan nang gone rojo neka kaget rojo neka kaget makolalan matur sapa rajul misla ing sepadane kaulihi pemature rajul fa ajaba mongko heran sapa almaliku raja wakolalan dawuh sapa malik maing apa faala kitabul maliki ing apa maing apa faala agawe kitabul maliki apa surati raja kala matur sapa rajul lagiyani manggi ing kula sapa fulan kula pas nampi surat saking panjenengan
niku kula beto medal tenggene bendahara di tengah perjalanan kula kepethuk Fulan. Fulan, Fulan sing ngomong elek, tentang awakmu nganti atine. Wa astau lan nyuwun sapa Fulan, wa astau haba lan nyuwun sapa Fulan bu ing surat minisani insun. Surat iki ditedhi kali Fulan. Surat itu ditedhi kali Fulan. Fada waktu mongko maringake kula bu ing surat. Akhire ditedhi nggih kula paringaken. Wong dijaluk ya. Dijaluk, ditedhi kula paring, kula paringaken. Mboten. Fakola, fakola mongko dawuh sapa almaliku raja. Inna wisutune Fulan iku dakara matur sapa Fulan limarang ingsun anaka ingsune sira iku tasumu nyono sira ini ingsune ingsun abkhoru iku wong kang basit ababe. Eh Fulan iku ngomong nang aku, Fulan iku ngomong nang aku awakku iku duwe penyono nek ide ambek aku omong-omongan ambek aku awakku duwe penyono ababku iku basit berarti kok iku ngenyek aku. Iku Fulan sing ngomong ngono. Kala matur sapa rajul ma kultu mboten ngucap kula dalika ing mengkono-mengkono penyono. Oh mboten, kula mboten ngomong ngoten. Kula mboten gadah penyono sampean abate gasin mboten raja mboten. Niku pokal gawene Fulan. Mboten kula mboten gadah perbuatan sing kados ngoten. Kula mboten gadah ucapan sing kados mekaten. Niku perbuatane Fulan, niku rekodane Fulan, siasate Fulan. Kala dawuh sapa Malik falima mongko krana apa wadokta delesiro yadaka ing tangan ira. Lah apa sampean omong-omong nembe aku kok tangan sampean-sampean dalem cangkem sampean. Sampean dalem antara cangkem ambek irung sampean. Lha apa sampean? Nek sampean gak ngrasani aku abaku basi. Ala afaika ing atase irung-irung. Wa fika lan cangkem ira. Kala matur sapa rajul at amani awe mangan sapa Fulan ing ingsun sauman ing brambang. Lah kula niku mantun maringi nasihat njenengan, kula mantuk, mantuk niku kepethuk Fulan. Kula niku diundang kali Fulan, kula diparingi tedanan dijamu kali Fulan. Lah perjamuan niku masakane kata brambange. Lah niku kula ngomong kali njenengan ide kula kuatos jenengan ambu brambang mangkane kula ngomong kali sampean kula tutupi cangkem kula niku kula tutupi supados jenengan cek mboten mambu ngoten mboten kok nyonos sampean abape basi mboten. Fakari tu mongko sengit ingsun anta syammahu ing yento agondo panjenengan ing saum ing brambang. Kala dawuh sapa Malik sotak tak bener sira iji baliyo siro ilama kami kamaran panggulan siro wis mulia wis gelo tak wae ya hadiah ngoten ya niki lho napa fadilahe fadilahe wong apik wong kune gawe apik insyaallah dislametno kali Gusti. Nek wong ku duwe rencana elek, duwe rokok daya elek, berbuat elek, maka perbuatan itu akan kembali kepada orang yang paham ya? Maksudnya jenengan ini paham ya? Hikmah itu, jadi kula jenengan ojok sampai kula panjenengan itu duwe rasa hasud. Akhirnya nopo, muka-muka, akhirnya dungo rojo ambek wong soleh dungo Allahumma tahir kulubana minal hasadi wal khiddi. Allahumma do Allah tahir mugi nyucikaken panjenengan kulubana ing pinten-pinten manah kita sedaya minal hasadi saking dengki wal khiddi lan unak-unak. Allahumma amin. Ya muka-muka panjenengan Allahumma tahir kulubana minal hasadi wal khiddi. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatiha.
wong nggih. Paham masalah wong duwe hasud wong ya. Eleke wong duwe hasud ya, jeleknya orang yang mempunyai rasa hasud, dengki ya, bahayanya. Ini wong muka-muka dan pesan barokah, muka-muka belajarnya termasuk asal barokah rahmatullah subhanahu wa ta'ala. Muka-muka belajarnya dibuat paling sehat, sehat dan batin satu warga berubah jenengan kalian kusi Allah Allah. Dengan kusi kadang kul agri intina salatu mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.